Kudune ki putri kok dali iki sing. Lah yo kancane Mbak Anggi. Nek Mega ndak Rajang rajang iris iris. yo arek kancane karo Mbak Anggi. Duit Mbak sombak wong loro Mbak kayak gentenan. Heeh. Aja lali lho, wong dalu enten sing njaluk prahmen Pak. Oh, pasti nanti ya. ini saat ini bar iki. Ampun lali ya. No nggih. Kon transfer soalnya. Sudah. Ya. Kira nek duit karo Mbak Anggi apa-apa, nek aro iki aja ngasih. Kawulur race rujak tan kendapan sahce cawes ada nek amor cah nom iki rasane ndedeg-ndedeg kepiye ngono. Alah kalah. Padune Kaya rada kemencer-kemencer piye ngono kae. jenengan ki pun sepuh, mbok yo pilang boro eling yuswa. Kowe ora ngerti to? Pripun? Elek rupane lho. Nah. Tapi macak matuk ke sapa ngene? Wis ora sang gagas penonton. Lan ki wong jero. Monggo lajeng nggih. Wah, mau kita tiap tempi rujak iki necer jaro Ya ana piantun WhatsApp. Dik perenjak iki dik cilik ya ngene iki lho. Persis. Bu perenjak iki ngene iki ya. Jenengan wong ro aku jare kaya Cina. Terus kelingan. Kowe kelingan wae. Kelingan dik perenjak biyen. Oh. Wah, iki ndelok karo komen jos. Neng wis aman kok. Oh iya aman. Jenengan ki pun mbok perenjak mun ngendi kalih kula kae bojoku enak nang panggung wis gak culke ya. Arek karo sapa wae ora masalah. Sing penting ora karo Mega. Ngono sale bagiane dalange ngono kae. Sip. Aku ya ora wani-wani kok le, ora. Ora wani aku. Awas saja. Kejaba nek kowe ora ero. Oh. Karo anak dhewe ora asal. Enggak. neng layah lambah kula Jawa lomba rawet ora suwe bapak nedo lepon teko aku medun iki ora sah gak lah.
udah juga ya. Ya matur sembah nuwun rujak jeruk pamundhutane sapa? Iki mau saka Pak Samyono karo saka Joglo Mbah Gita. Oh iya. Heeh, kuncine wis ditemokake sing kagungan. Oh iya. Alhamdulillah. Ana ne apa ora? Ada. Ya. Nyuwun sesideman saking kula Sugiyana Lor MTSN Natah Gunung Kidul nderek nyimak saking Jakarta. Oh iya. Heeh. Sesideman sapa sing kepareng nyekar nggih mengidul. Oh iya. Ana Mega. Oh iya iya iya. Ya kon bawa karo kon nyekar sesideman. Ya. Biasane kaya ngene iki bagian gara-gara ning rapopo lah to kene. Iya. Gendeng ki bebas kok, Nduk. Lah iya. Heeh, ya awas alon-alon. Krekot. Dalang semilake dalane. Oh ya aduh awas nglundung wedange. Ya kreket. Kok ya ditulungi apa aku iso mlayu rono kudu nulungi ora. Ngaturaken sugeng dalu Mas Da. Da sapa? Oh iya. Kene iki cah anyaran kok ket wingi gur digarapi wae isin tau. Lah ya sing kena garapi sing aku kendel garapi ya meng kono. BTW good night juga. Duh. Ya jauh, kodhok menengo kodhok. Iki wis aku wis nggawa bola penggayeng. Ana kodhok, ana Mas Sari Koper, ya. Ana Mas Gopleng Kentir. Mas Agus, ya. Ana Mas Eko, ana Mas Sukir, ana Mas Askom karo ana Mas Gandung, ya. Matur sembah nuwun sanget. Ya. Langsung bae bawa, langsung bawa, ya. Mulai aku mulai. Heh? Ngeleh? Mulai aku. Mulai? Mulai. Oh lah ya disurai karo iki wong-wong iki ta. Iya. Murid tanya re digarapi. Yang kok tak terken arep mulai. Pun mboten sah saestu. Hah? Mboten sah saestu. Tak terken kok mlaku kan. Iya. Bisa. Ya. Hang derek pagi Ria, woi meneng opol Ria. Duet Mas Da. Donge Petruk Ya, iki suara penggirang apa suara dalang? Dalang lho. Oh, ya. Dalang. Priya bagus
kang olah budaya Bayu. Bayuh piye? Makin apa ya? Ya. Ya. No. Sawan menyang kutha gedhe Ndara terus kayong selendang kuning yo selendang kuning kang saking wuke kimpul prek saling melengkapi melengkapi. ya bener kowe saling melengkapi iki dalang tegese kudu ana sindene ngono lho dalang tanpa sinden ora iso mlaku semono uga ya Masuk. aku tanpa dhek ra semangat Waduh. asem tenan ya Ngungrung marang bendara sang dia ayu pijer ngincangake alis ora bareng-bareng ora iki mau mobil dhewe-dhewe kok yo terus tresno sesideman becik mati nunu timbang berpisah kae oi ayo
ngrungokne sesideman ki ya cen ning ati mak celes ya. Pemeneh ya heeh. Apa kok? Bu. Urip ana kudu Yo. Gayeng ya. Heeh, sing nyanyi ya apik tenan aja. Apik napa nih swantene napa apane? Ya kabeh ya apik. Iya. Lirikane ra ngwati. Iya. Ora ngwati sing iso ngaran iki meng aku jenengan rasa. Pendelat ora. Iya, enggak. Urip ana kudu sampun ngatur Mas Da. Sampun ngatur, mbok ya sing komplit. Ugur Mas Da. Iya. Iya. Iki gandeng bengi iki manusia sing ndak ugur rawuh, ya. Alon. Iya. Iki gandeng bengi iki manusia sing ndak rawuh sak rombongan, ya. Nggih, monggo minggah panggung mriki. Ya, kita kok kula aturi minggah panggung mriki, ya. Heeh, ora apa-apa. Matur sembah nuwun sanget. Lah iya. Heeh. Ning tak Awas mlotrok wong nak. Ora ana gondrelane kok ya. Ya, nggih, sugeng rawuh, sugeng dalu ya.
Nggih, sugeng dalu. Nomor niki saking Jalan Kapas. Lah. Oh, nggih. Ya, nggih niki rezeki niki enten 150 niki kagem bertiga. Nggih, kagem piantun bertiga. Walah niki dibagahi lho. Niki dibagahi nggo piantun 3 matur sembah nuwun rawuhipun ya. Nggih, sembah nuwun. Oke, matur sembah nuwun. Oh ya. Kok sing wingking disukani kan. Nggih ya. Sembah nuwun rawuhipun. Jos ya dikace di yo klothok-klothok. Ya. Jal nyuwune napa? Gending ngersake gending napa? Lewong apa? Iki slendro sisan. Kembang rawe ya. Nggih, kembang rawe ya. Mbak Nikan yo sing nyanyi kembang rawe ya. Wah, kerokan cengle abang. Mbok kok iki rumangsaku jenengan ku lho. Aku lah. Sindan sing siji iki beda dhewe, kerep masuk angin ya. Nggih, kelebon angin. Kelebon ya, gampang kelebon ya. Ya. Bluk ya. Bluk. Ya. Nggih, kembang rawe menika. Nggih. Ngajaran. Iki kok isine kerdus. Ya. Kerdus semen. Kerdus semen. Kok padha piye to? Neng kan anduk ora kerdus. Kok sumpelin apa? Wah. Ya. Nggih, monggo. Ya. Sumpeli. Yo. Hai. Tangan
Cek tak tinggalke. Matur sembah nuwun ya wah jan. Nggih matur sembah nuwun ugi wah luar biasa iki ya. Semangate luar biasa nggih sembah nuwun ya. Iki ora ana sing apa ndawuhi ora ana sing ngatur iki apa datang dengan sendirinya dengan inisiatif ya ngapa gayengke ya heeh matur sembah nuwun sanget iki ya ora mereka itu tidak punya pamrih apa-apa lah ya ayo nduk selak kelalen ya fragmen ketoprak Butia karo Pak Wariso ya heeh Pak Wariso jumeneng ya Pak Wariso jumeneng Butia maju yang lain kiper ya ya kowe agek pisan iki roh megang guyu aku angger wis ngono kuwi iki wis angger ngono ki ngampet salting jenenge ya tak omongi ya heeh ya Aja putih-putih rambut. sampe ngakone Pak Ipung kok ya sida manut lho kok sing diwarai Pak Ipung wis sesat ya kok Pak Wariso le Butia Pak Wariso sebenarnya ya Ya mergo kahanan. Cenak aku ora butuh duit no ya aku wegah ngene iki. Ayo padha ngono to Ki Mas. Ning kowe kudune ngerti. Lo Cih dalan. ora sah basa, Bro. Oh. Kowe iki Mbak Yuku. Oh Mbak Yumu. Kowe ngerti ora bengi iki? Kepiye? Dalange seneng bahagia. Bahagia sekali. Kowe ngerti mergane apa? Mergane apa Dimas? Iki lho. Iki lho. Cie. Dadek kewe ya. Ping pindho. Ping pindho. Mergo ngirit bengi iki ora nggo bintang tamu. Heeh. Yagane sing digarap. lah iya Pinter iki ya ngono. Lah iya kudu ngono kowe. Ayo bot-bote ngaku karo kowe iki ya. Piye? Ayo. Iki fragmene sapa ro sapa? Iki Sura Gendra. Sura Gendra Anake Sura Buangsat. ya Terus aku. Yo kowe jenenge. Terus aku. Kowe cempluk. cempluk Walah, cemplok kaya ngene tak cemplok. Lah iya, cempluk iya sekayangan aku. Cemplok ayune kaya ngene. ulah kalah Iki nyo cemplok edan ora. Ora edan cempluk kuwi. Karena cemplok ki ya edan ngono. Kowe saka pasar. Oh ngono. Kowe saka pasar. Saka pasar. Ning kudu nganggo kanca. ya Engko apa? Nganggo batur. Nikah, Kancane cempluk nganggo batur saka pasar ngeterke saka pasar blonjo. ya enggak nikan mbak nikan Nganggo kanca. Karo gugulan waktu. nah karo lerku ngringkes lakon men kepenak Lah iya. Iki dek niken dadi sapa? Ya. Ya cemplok karo cemplik. Ora. Iki cemplok kowe bature. Oh ya apik bature. Ning sok ngelek-ngelekke. Oh ngono. Bature ki gek jenenge sinten? Hah? Ayo Suminah apa Sulijah apa Supiem apa sapa ngono. Kinem ya. kinem kinem Iya sae. Serpak. Dedek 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 dedek. Ana apa Dimas? Ketoke Heeh. cempluk mau ning pasar. Blonjo. Jan wis suwe lek tresno karo cempluk. Mbok menawa iku tak cekat ning papan kene. Cekat nek nggawa kanca sisan arep pak sisan loro-lorone. Cekel cek cempluk gawa ning lareng omah bature sandeke. Sopo to Mbak Yu?
Kuwi sapa to? Aku dhewe ya ora mudeng kok. Kok ana Piyayi Kakung kok Blok. kemaki. Lah iki. Blok. Aku teka, Blok. Ana apa? Dalah Gusti. Iya, Blok, Blok. Wis suwe nggonku ngenteni karo kowe, Blok. Walah. Heeh. Ngono. Iya. Iki sapa iki? Iki baturku, rewangku Aku ngono. Sukinem. Kinem. Kok ayo kono to, Blok? Lah ya kuwi mau. Heh? Lah ya kuwi mau. Ayo ke ayu kono. Ning najan to dikoyong apa, Blok? Piye? Aku kuwi apa wis rasa tresna tak ilangke saben dina mung tansah kelingan kowe nek aku turu mlumah. Terus Kowe iki nang nusuk kono. Wanenge guru wajahmu, Blok. terus Bareng aku mengkurep bayu. kata napa tadi? Lambah ora tatanan. Nah, ngene ya, Blok. Piye? Kowe gelem ngladeni aku ya, Cah. Maksudnya? Maksudnya kowe iki aku ki seneng karo kowe. Karo aku. Najan to kowe iki Mbak Yuku ning ana tetembungan sana enak sedulur mulur. Gelem Kepiye lah iki adikku kok ya. enak kok gelem. Saiki kowe meneng wae. Piye iki kok dadah enak. Ya batur elek. Sisan lho, Kem. Gelem ya? Ora Dimas. Gelem. Aku ki Mbak Yumu. Gelem. Dimas ora. Njalukmu apa? Aku ora ndek benjaluk apa-apa Dimas. Kowe njaluk wiyaga semene mbane. Ora tak nggo. Pilihan sing ndi? Aja gelem renek sing duwe duit. Ora enek sing ndek dhuwit masalah. Kae ora kan untuk duit. Gek iki unekno songo. Aku pilih dalange wae sing ditehake. Ditake tak nggo. Rasane wong kadung tresno. Nek kaya ngene iki kepiye bocah angel dikandani. Dok. Nek sampeyan piye? Piye? Kowe nek dijajal ngono lah Pak Resi. Iki terus lho. Ada son parani. Ora pareng yo Dimas. Mbak Yumu dhewe yo Dimas. Yo. Ora kepiye, Jan? Gutuk lor kena kidul. Kaya Tegese ora kena cemluke kena bature. Wis loro-lorone. Kelakon ngrasake bakul sate. Dasar rinang gobu. kok gegeran jamak-jamak. Apa ora perso nek aku ki Mbak Yumu dhewe yo Dimas. Kok iki kepiye to? Apa wis mari karo aku ngono lho Dimas? Mlayu rene genting. Ayo golek aman. Ayo golek aman. Wong manis hanya kati. Iki aku ora kepiye ketemu wangsulan. Ndelek kene ndelek. Oh ndelek ya. Cek laten aku. Kok Injih. nek kowe gelem ngladeni aku, Heeh. apa sing dadi penjalukmu tak turuti. Kuwi mau. Aja meneh mau wujuding emas. Terus Wah. Kan dulu. Aku emas ora nggo tuku bensin we. Diruwangi dilik-dilikke kok tuku emas. Ngono kok. Aku wis melingan karo baturmu. piye? Engko nek ana saweran kira-kira 50 tak nyelipke dienggo kenakalan. Aduh, iki sing marahi sapa tek saiki undak-undakan. Arep nggo tuku sate nggon aku. Sate tah apa mateng? Hei, Kem, aja diomong-omongke. Oh, Cempluk ki gampang sujanan. oh iya. Nek cempluk gampang sujanan, kuwi kudu sing areh-areh
dilimpekke metu mburi ning aja omong-omong. Nek aku sok jajan sate ning. Nek karo baturku ora entuk ngono kuwi. Lah tak pasrahke Mbah Jadi. Iki pelanggaran. Lah sing bosi kono, Cek. Oleh ning tunggale. Tunggale kenakalan. Lana jrone Dimas, eling-eling ya Dimas. manut marang Tapi ya iki kenapa ora iki? para mampir wong kok gregeke mampir Yang ngeyel kok. Apa? gelem ya Ora. gelem Ora. Mbok gelem wae lho. ora gelem tak kudu paripeksa Wis tahu. Lah piye? Wis tahu. wis tau ngopo wis tau ngopo Wis tahu gelem. ya wis babumu wae Aja. Iki ya wis ana Ya wis sing duwe. ora gelem tak kudu paripeksa lho ora gelem tak kudu paripeksa lho alah manute ate manut iya salah jan Ate baturku wengi iki ngetik. terus entuk kerang-kerangane piye nang ngene monggo bojo loro ayu kabeh Arep piye nek bojo loro ki ayu kabeh. siji tak turokke ning nggon cerak gamelan kae Sing siji siji tak turokke ning mburi tak turokke aja saru tak turokke eneng ngendi Jel? ya papan sing biasane kae Aman mboten? Aman ora. Aman ora. Engko kebak semut lho, kerubung Aku nek semut ora kaya aman wingi wegah kae. aku. aja neko-neko ning omah kuwi jenenge omahe Sura Gentra kuwi brandal sing kondang brandal sing pokoke sugih bondo Bandul Sentana kowe njaluk apa gayor wis gayor atau bayu malah laris dalange Yusuf Oh, iki dadi rezekine lah kono. oh ngono ki rak mergo keterimane Iya. Bro iki ki Brahman orang rebuk nggon payu ayo Kek terus kepiye? yo ayo Ora yo Dimas. Dimas. Eling-eling yo Dimas. Iki bayumu yo Dimas. Bebarangan Blok Kepiye? janjiku ora gelem ngladeni karo aku Heeh. aku tega najan to kuwi babumu tega tak bakal tak dadekke siji Aja ya Dimas. Eling ora pareng yo. aku ora eling Iki ki sing bayumu. jenenge wong tresna kuwi uruping jiwa kang luhur sing ora bisa dijoli apa wae Ora iso. Nek ora iso yo tetep Manut. ora pareng. Ora Manut. iso. pun para mirsa ketoprak sampun rampung lah dalah ulung kuwi gapit tombok Pak Iya. Matur nuwun ketoprak sampun rampung Minggu ya. terus dikarake dijoke rek tutup teatre matur nuwun matur sembah nuwun ya Jeh, wis umpamane enek nyeket-nyeket aku 50 kowe 50 iya deh umpamane ana 100 Piye? 100. kena nggo gawe jaga kenakalan Ya. Aduh, Kena nggo nyate. sing kenakalan iki mau. gandeng iki gandeng iki ana 50 dua orang ini ada lagi kok oh ya itu untuk si apa kinem karo cemplok Nam iki pinangka manjeri sate ya Nam wong loro ya Oh, ngono. kowe 50
kene 50, aku 50. 50. Yes. Iki kenakalan iki mau. Ya, iki aja ditakonke. Ora. Iki kenakalan iki Mbak Jati. Wak manut kono kok. Matur nuwun, matur nuwun. Sampun katur. Sampun Nyuwun katur. ngapunten Mas sedaya Dalan. kirangan matur Matur nuwun. sembah nuwun nggih. Entuk saya. Karet gong nyanti mike ngomong. Ya, Gem. Jangan mrene duyak-uyak. Mrene duyak-uyak gentho malah linggohi mak pleding linggohi gapit. Lah kono entuk aku ndak kelangan. Wis kowe meneng sik nen.